kangen. Asmara, di sinar saya.
Kinarya mongko sung pakurmatan jengkaripun Sri Pinangantin sekalian. Kadheraken jeng panjenenganipun Ibu Juru Pangriga Busana santawis pareng badhe rucat busana Karna Rendran. Lolonan denyala maksana kemareng anyak keti sasana pambusanan kantos busana kasatriyan. Siti. Halo Mas. Aku cuma tinggal dhewe to Mas. Aku rada ndredeg nek mrene parane aku ora kulino rene aku wedi. Aku ora apa-apa. Aku wedi lho Mas. Alah, wedi tek koyo aku grawek ora. Nggih, dan sewu ugi samangke nyuwun gungan. Nggih. Nyuwun gungan damel regenging swasana mangke Kang Benekten Bapak Giyanto. Monggo nika sang tetunggal lampahing pinanganten kakung saking Laladan Sunda Asri. Nggih, saking mriku niku pakaripun seni satosipun nggih kathah. Oh nggih. Nyuwun gungan mangke nggih Pak Gi. Pak Gi. Nggih, persiapan ya Mas. Pak Giyanto ngono. Pak Giyanto. Persiapan sak sampunipun tembang niku mangke purna. Monggo Mbak Siti. Aku cuma tinggal dhewe lho Mas. Aku lho wedi. Iku lho fotografer lho, apik. Oh, sik tak duduk ae. Kledang, kledang, kae teko, pranyata sini, datang citra. Bisa saumpama
ayo rada maju amarga tamune ning mburi kono akeh. Injih. Ben supaya ngerti awake dhewe lagon ana ing paringyan pidalipun Bapak Rahmat. Rindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu. Bekas papujanku meretiku rasaning atiku. Kaya ngono to Wang Ayu. Awak lukrah ra bisa turu wayanganmu ngreridu atiku. Rino wengi tak ante-ante ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari hamung sira kang bisa ngambani. Monggo Pak, dipun lajeng lampah-lampah dikering Pak. Sinarkan daya. Ayo deh, ayo deh beken. Dayunan lagi. Asik. Hai. Monggo Bu, ingkang badhe joget, monggo. Pokoknya nek joget Lah nggih to. Joget monggo. Disawer kalih Pak Gianto menika. seminggu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Yayu yayu yayu. duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu. Bekas papujanku meretiku rasaning atiku. Sane atiku Awak lukrah ra bisa turu wayanganmu ngreridu atiku. Ya rino wengi tak ati-ati ati susah kowe bali rasa kangen ra bisa mari hamung sira kang bisa nambani. Hae hae hae. Pak Gianto. Piye Wang Jane Ayu? niki ibuke iki niki anu pengen joget lho. Jane iki ketoke jajar. Lah nggih Telu ku ya jajar-jajar mereka Kuwi pengen mamak mergo joget. ngene manggone ning mburi arep maju ora iso. Lah nggih Kuwi to. manggone ning ngarep mesti wis goyang. Lah nggih to. Monggo. Kok ya ning mburi to Bu jenengan iki panggone. Monggo. Haji Yo. Bekas tresnaku iki ra bakalan
sangoni Pak D. Iya. Joget rada mundur sithik, mesane penyanyine. Rada mundur, rada mundur. Rada mundur. Saben ku nyawang fotomu, rasa kangen aku marang sliramu. Biyen ate anduk tresno bebarengan neng Gimbol Rejo Saiki pancen kudu tak akoni yen wong tresno ra kudu duweni rasa jroning ati nanging piye kudu tak kapuk kain ngene. Lah wong Pak D iki ya sabot lho ya. Lah uripku wis abot kok. Abot tak lakoni neh mbok ya ora kekoso banget. Yo, Nduk. Ya blaske. Monggo bablas ke salam kangen. Nano nano. Panyuwun pring sliramu sing ati iki lewat angin waji dalu aku titip salam kangen jroning ati. Yuk salam kangen spesial Mas Udo CS dan Kantun Bobo Yusuf dengan gadai pelem-pelem. Ayo pemudine joget ngono lho. Nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate anduk tresno bebarengan neng Wonorejo. Wonorejo Nduk. Aku tansah hantu muga liya dina bisa ketemu. Pancen kudu tak akoni yen wong tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Wis jan apik tenan Dayuna. Dayuna. Sing joget rada mundur sithik. Lah ngono mesakne sumuk. Mesakne sing nyanyi ya, Pak. Mesakne sing nyanyi. Aja diuyel-uyel. Aja diuyel-uyel mesakne. Sakno. Engko mundak dadi tubruk-tubrukan. Sing udah dipateni. Aja Ding, aja terus yo. Sing udah dipateni. Panyuwunku ning